Rubbama atla'aka ala ghaibi malakutihi wa hajaba anka al istisyrafa ala asraril ibad. Bahas alam riyen kula nate matur, bahas alam wangele masyaallah. Ora beda karo kula jenengan bahas gelombang radio ana napa niku jenenge telepon sak piturute. Ya Allah, hawa sing kaya ngeten iki iku diliwati telepon pira wae lha iku ketok kabele ting niku sakniki kan usum telepon apa? Telepon genggam. Ya Allah, lha iku yo tubuhan gak karu-karuan kok yo ora tau. Ae katik kene masuk mrene masuk yo ora iso mulus, padahal iku pirang juta saiki telepon genggam. Radio gelombang iki kok ya ora tau tubrukan. Pun bahas ngene iku. Lha iki terus iki piye iki? Alam iki piye? Mbah. Gusti Allah sing pirsa. Di samping niku ya Allah ya Rabbi, iki nang kene iki ana alame jin ya nang kene iki. Ana malaikat sliwar-sliwer ya nang kene iki, ya gak tau tubrukan. Ora enek kan ceritane enek apa? Sepeda motor nek nubruk anake jin ini kan ya ora enek. Dene enek jare tuyule ketubruk niku apa iku? Wong alam liya kok ketabrak niku mboten enten. Nek enek ketabrak iku dheke metu no alame awake dhewe niki. Lah akhire ketabrak mati, salahe dhewe. Kok numpak bis dilarang mengeluarkan anggota badan, dan dheke mengeluarkan awake teko alame ketabrak. Mati kan ya enek niku. Jin geger lapor nek kodine. Lah apa? Niki tiyang mejahi anak kula, badhe kula pejahi kisos. Lha kok iso ngono piye? Kok iso materi? Lah anak kula ngimbo-ngimbo rupa ula, pejahi salah anakmu. Man tasabbaha biqaumin fa huwa minhum. Anakmu rupa ula hukume ya padha karo ula. Pateni wong ya ora ana kisose rene apa. Ngene cerita ringkese. Niku walam iki tumpuk undung gak karu-karuan. Enek pira mboten ngerti. Wis enek sing mlebu alam iki, enek sing cerita enek 10 macem. Mbah koyo mlungu tok. Kula nate diceritani ngoten niku. Mbah enek sing mau cerita kula rada matuk, aku matuk akal lak ceritane. Jin niku elek-elek, Gus. Lho. Ceritane jere ayu-ayu. Gak elek-elek ayu-ayu ku nek ngimbo-ngimbo menungso pancen dhek milih sing ayu. Timbang padha-padha ngimbo-ngimbo lak leres to nggih. Timbang padha-padha cara wong muni, timbang padha-padha bandani lek pilih sing timbang padha-padha metu nek ngene donya lah ya pilih sing gelek sing ayu, main bombo sing ayu tapi asli rupane elek. Terus dhek dalil lakot insan nafi asane piye? Asane takem sudi. Lakot khalaqnal insana bener nggih? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, sing paling apik ya wong. Aku mantuk-mantuk, oh iya bener nek ngono. Bener nek ngono ketok nggih. Dadi jere jin ayu-ayu itu goroh itu. Iku jin ngimbo-ngimbo wong rupa wong lah. Ngimbo-ngimbo gelek sing ayu. Nek jare jine tenan welek. Mboten critane mbah aku dhewe gak ngerti niku. Lah bentuk-bentuk ngoten niku diceritakno wong ya repot, gak diceritakno ya gak pengalaman, wewah kabeh wis ngoten niku. Termasuk alam malakut nggih ngoten. Nek alam malakut niku nek sing awake dhewe kados niku wau pelajaran Al-Qur'an kanggo kelas sak kula nggih, kula jenengan. Wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard. Maksudnya piye? Maksudnya setiap ngawasi apa wae iku aja mandek nang kono tapi terusno ngantek kuwi roh Gusti Allah. Niku karepe. Ngoten sing bisa dipahami gampang kula jenengan. Ngawasi sapi. Ora kok mandek nok sapi, ning mandek ora mandek sapi ning terus tuk sing gawe sapi. Roh sapi eling Gusti
Allah roh iki. Lah ya ngono iku sing karepno wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi walinaj'alahu bil. Lha niki sing kula jenengan kudune ngono ngoten. Kula mboten hasil niki. Kula jenengan sing kudune ngono. Ari ngawasi apa wae riyen kula katurake. Wong ku nek makrifat tenanan iki mripate pandangane dawa, nure padang. Dadi ngawasi ora mandek nang kono tapi terus mburine enek terus sampai terakhir nek nggone Allah Subhanahu wa taala. Loh, nek ngono tenanan, nek kula jenengan iso ngono tenanan, lakone wong-wong istimewa, kula jenengan ape dilebokno Gusti Allah, di ngertekno nek nggone alamul malakut. Alam raga niki sing kula jenengan nggoni niki mangke nek kula jenengan gelem ngono iku terusne karo Allah ora no alam raga tapi no alam jerone raga, alamul malakut roh niku. Niku lewate sing normal ngoten niku. Kan ya normal nek awake dhewe iki ngawasi apa-apa, ora ketok apa-apane ning ketok Gusti Allah. Lho nek iso ngono tenan kan ya awake dhewe kan wajar to nggih. Terus didono ora awake dhewe iki bener awak ngene iki ning iso mlebu alamun. Wajar-wajar mawon mergo ya pancen iso ngilangi kabeh sing enek iki. Sapi ra ketok sapi ning ketok Gusti Allah. Akhirnya ya masuk no alam malakut. Normal niku. Nek iso ngono iki jenenge lakone wong istimewa. Tapi ora kabeh didono ngeten iki kula baleni. Ora kabeh wong istimewa terus dikeki ngeten iki mboten kabeh. Enek sing dikeki, enek sing ora diwehi. Niku jujur ngoten. Lah, wong sing dikeki ngeten niki dawuh musannif niki kadang-kadang ora dikeki ngerti tentang atine wong, omongane atine wong. Gak roh. Iki wong apik ta wong elek. Iki lakone wong bener ta wong salah. Mergo niki gak kebenaran mangke diterangno, nek gak kebenaran malah dadi rusake awake dhewe. Lan sing akeh rata-rata ngoten, sing dilebokno no alamul malakut itu justru gak dikeki ngerti nek nggone ngene iki. Mergo lha apa? Iki barang remehan. Lha apa? Ngerti nek wong iki atine elek, karepe ngene. Lha apa? Wong kok trimo mbahas siji loro. Lah ya mbahas sing rada gedhe ngono lho. Kok trimo ngerti ya ngerteni atine cah ngarit apa? Kan yo enak ngerteni presiden lha ngoten to cara wong muni. Wong ya Allah. Leweng kelas gede trimo takok regane telo, sapah nek nggonmu sak kilo pira? Apa kok niku? Kula mboten ngertos ndak iki lho. Gak ngerti apa-apa kok ngono wae kok. Sing luwih penting akeh lho niki wong sing pikiran gede. Alamul malakut sing digoleki tek ora iki ngerti alah apa iku rencehan niku. Itu barang celek cilian remehan, gak ngerti gak masalah, malah ngerti kadang-kadang dadi madharat. Nek alam malakut kan manfaatnya gede ngerti. Niki nek awake dhewe sadar, kadang-kadang wah seneng kepengin terang rahasiane wong niki sing marai lah oleh kurang ajar neh to. Lah pancen ana beberapa waline Gusti Allah sing didohno ngeten iki enek. Ya wis ngono iku dhewe ora karepe dhewe kepeksa, gak iso ngempet. Padha karo wong kebelet ngentut ngoten. Ora iso dimpet-dimpet ya lara. Kon piye, Ben? Enek riyen niku wali, angger wong morono iso dioceki. Kowe ngene kowe bar zina to nek kene to jam sakmene to karo iki to komplit ngene iku kowe lak tau ngene to sak piturute pon anggere nek wong moro dioceki
Disurati karo gurune. Kowe kok aja ngono. Nggih. Kowe kok aja ngono. Wong ngrusak rahasiane wong Islam piye kowe iku. Genten balesi guru sejatosipun ngertosi ngoten niku di luar kemampuane menungso. Kula mboten saged ngerti ngoten niku sing mesti. Mboten saged ngoten niku. Kok ngetokno rahasiane wong sing nok nggone alamul malakut ditokno nok nggone alamus syahadah. Niku mboten kemampuane wong, mboten saged tiyang ngoten niku. Lah ngoten niku wong kula di apa isa dibisiki, dikandani, dikei ngerti karo Gusti Allah. Ngomong rungokno iki. Ngomong ayo, tak tuntun ngomong. Lho kula niku ngoten. Ora kok kula karepe kula ngerti mboten niku lho ya cangkemku iki dikongkon, kula niki dibisiki kon ngomong, lah kula karek manut. Ya pancen kula dadi ayate Gusti Allah. Mbok menawa sing dikarepno niku nggih supaya wong gelem tobat ngeten niki. Wis gurune meneng, Mbak. Mboten nyatane ngoten ya enek wali sing digeki. Wah ngeri-ngeri akhire wong sing ape sowan kan durung sowan niku wis wah aku kok sowan nek alu. Kok dibuka gak karu-karuan. Akhire sadurunge sowan wis toto-toto dhisik. Muga-muga aku kok gak dibuka. Aku kuwi ngene tobat sik, anu sik. Sapi turute ngati-ati lah ya iku sing dikarepno. Dadi enek waline Gusti Allah sing dikotono ngono, ya bageane. Ora kabeh. Ora kok terus kabeh dikeki ngoten, mboten. Wah enek wong sing ngerti napa? Atine wong, ngomongane wong ya lewat perasaan latihan saged. Wong niku nek zikir kan atine lemes, gitu nggih. Atine lemes, atine iso lileh, iso piye ngoten bening. Akhire wong ku kan iso nggih maca perasaan raine wong nek saged. Wong iki isin dong iki ketara raine ngene. Wong iki ngempet ngentut iki ketara iki, ngempet nguyah wong iki. Iki kesusul apa lah iso nek sing ahli ngoten niku. Iki wong gugup wong iki wong ngene, delok keringete delok niki. Lho niku nek kapan ati iku lemes saestu, bening saestu, niki grenjet piye sing nang jero atine wong? Iki kan mesti enek pengaruhe nek nggone rai, ana pengaruhe nek nggone awak, dhek iso maca. Enek sing dikeki ngoten iki karo Gusti Allah. Ya enek sing bentuk ngoten niku wallahu alam iki aku yo mengira-ngira tok. Nek gak arah kon piye nggih. Bangsa pakar ra ya ngono ha. Pakar politik keliru nek iki pakar ngene gak oleh keliru kan ya gak bener. Pakar politik endi sing bener terus tak cucupe mbon-mbonane. Ora enek nggih to nggih. Keliru ae dibayar kok. Ngoceh anu dibayar padahal keliru. Aku keliru sithik-sithik pantes ora roh iki barang angel pol. Nek politikan ketok. Dadi ki enek ngono iku sing liwat iki. Nggih. Tapi nggih, ana sing liwat donga. Ana sing liwat pun model-model. Lo tahu dijazahi wong. Kowe maca ngene anggere bar salat. Ora usah tak dono dongane ndek tenan. Nggih pirang kalimah ngene sret. Kowe engko lak roh atine wong ngene. Ndak illallah. Kok gampang men ngono. Nggih. Tak jajal pisan dongane lali gak bakate aku. Wis takokne ya gampang wong ngono wae nggih. Jadi walhasil enek wong sing didono alamul malakut tapi gak didono nek nggone atine wong lapo sebab pangkat alamul malakut iku jane luwih dhuwur katinimbang pangkat roh atine wong. Mergo secara jujur roh atine wong iku iso nganggo cara-cara sing gak liwat napa ibadah. Iso nganggo cara-cara sing justru cara iku bertentangan karo agama. Saged
Sehingga wong-wong sing kurang ngajar, dukun-dukun, tukang-tukang santet niku saged ngeten niki. Diakoni saged, enek sing iso. Ora kok gak iso. Lah ya mbah carane nganggo donga apa mboten ngerti. Senajan ngono-ngono iku iso ditutup. Nek kula sering nek napa? Nek mlebu nang gone napa? Wong-wong ngoten niku tak tutup. Plek. Gak iso dhek maca kula. Beberapa bocah tak kei dongane tahu enek plek. Iya ngene iki terus bedhes gak karu-karuan. Mbah kowe iki keliru, Mbah. Salah kowe ya. Ditutup gak roh. Saged ditutup. Nek bangsa karo dukun karo anu kok saged ditutup. Nate kula niku nek karo wali gak wani aku. Nutup ketutup tenan atine malah repot ngene iki. Aja ditutup karo wali-wali aja ditutup barna mawon. Wong lagi karo wong-wong sing nganggo donga tertentu enek sing mboten saged ditutup. Aku tahu ngene Jombang mriko. Kalau di kanca, ayo tak dono muridku sing antik. Ayo aku ngono. Budal. Tak tutupe engko aku ngono. Ya, tutupen. Wis mlebu plek. Lali ku lho gak tak tutup. Ya wis kadung, dibodhek dawa-dawa. Gus, ngene. Nek salaman mbak aku nyucup wonge. Wong aku bolone kiyaine. Ya tek. Kula salaman ngeten niki kula roh jenengan kaya uda persis. Lali kok gak tak tutup aku ngono ngene. Aku kok saged iki bedhek kabeh saged. Saman kaya uda teng arep kula. Aku wis meneng ae wis. Nek main jenengan enek ngene bar gawene ngono roh kabeh ya wis aku. Jenengan ora badhe nutup to? Loh. Gek roh ya ngono. Boten saged Gus nek kula ditutup. Ya tak taruh lah saking napa kok boten saged ditutup aku ya ngono. Sebab ngeten dungane kula niki jenengan ngersakake monggo. Oh dikai dungane. Lah iya, trimo pengen ngono wiridan kok kaya ngene. Lah ya rugi kula. Nah dikai dungan jenengan ngersakake monggo niki dungane jenengan saged wiridan ngeten. Ya Allah, aku ora sumbut. Lah nek kanggo perdukunane iku ben laris ya sumbut. Orang teko plek, oh sampean mau lak ngene ta. Nggih lho bate. Wis rasah ngomong, ki obate kek lara iki to, obate. Ki ngene. Muarem wonge. Iya nek ngono. Lah sing nyuwono nek aku gak ada sing kei dhuwit. Nyuwono gratis wae rugi aku ngono. Niki enek bentuk ngoten niku nggih to nggih. Dadi nganggo donga yo enek, nganggo kramat enten, nganggo wis model-model bentuk iso maca atine wong. Tegese ngono iku ora keistimewaan sing khusus kanggo wong apik mboten. Sehingga kadang-kadang wong apik ora digawe karo Gusti Allah. Senajan toh dhek iso masuk nang gone alamul malakut. Iki pancen yo rugi ngoten. Ora kok wali-wali sing iso mbukak ngono ku berarti wali kelas dhuwur engko dhisik. Wae nek wali sing buka ngoten niku. Ya iku pancen dienggo ayate Gusti Allah. Iki nek wali liya muni. Iku wali mbae iku ibadah lakon mujahadah 16 tahun. Aku 40 dina jablas kalah dhek. Jadi hasilnya ibadah 16 tahun. Dia ibadah 16 tahun. Mujahadah 16 tahun. Iki aku cukup 40 dino. Jablas dia iso nututi aku. Enak kan kayak wali niku sing ibadah sungi. Kene sungi. Kanggo wong liya 40 tahun gak nututi. Padha karo Lailatul Qadar ngoten niku. Enten. Ora gak enak. Kula jenengan wiridan eker ya itu pirang tahun ngono. Iku sing tertentu iki sungi ngene kula jenengan tuk endi kono langsung nyalip ngono ae dak ilah. Lha kok gampang men Gusti Allah gawe model aja diingkari.
Iku enek ngoten iki manane desundi. Kula baleni, ora berarti sing roh ngono-ngono iku wis kelase dhuwur urung mesti. Ijek dhuwur sing ora roh kadang-kadang. Ning nek enek wong sing dikeki Gusti Allah model-model ngono iku awake dhewe kudu hormat. Riyen kula pun matur ngoten. Awake dhewe kudu hormat minimal wong iku ana tanda-tanda nek dadi kekasih Gusti Allah. Lakone apik kok enek model-model. Nggo wis ngono nggih. Kula dhewe yo Gusti Allah gawe makhluk masa anae pol. Cah pondok ngriki kuwi enek nek didusi udan ya enek. Dadi gak tau adus. Awaksa didusi ngantane niku udan. Enek. Ya Allah, Gusti kiai ini malah ora ngerti apa-apa. Lho enek niku, enek saestu ora enek. Dadi pengen udan siram ngono wae. Menawa nek dikom banjir. Lho enek tegese ya Allah model-modele model enek ngono. Wah enek model akeh-akeh sembuh masyaallah. Ku nduduhno nek Gusti Allah iku kuwasa saestu. Tapi ngono iku kabeh ngoten ngono iku kabeh janjane ijek kalah karo al istiqomah kula jenengan iso jejeg runtut ibadah iku luwih dhuwur ketimbang ngono iku kabeh. Jadi enek sing didono ngene dono iku kabeh hakikate janjane gangguan kabeh niku. Jadi didono alam malakut dhewe iku nek gak bener ya dadi gangguan, iku termasuk keramat. Riyen pun ate dibahas, gak bener dadi gangguan. Nek gak iso nggunakno dadi kesombongan. Aku bar dolan nang swarga. Lah malah petakiran nggih aku bar roh neraka aku wingi. La ilaha illallah. Terus rohku wingi petuk sapa Pak Iko sing mati ngene niku. Lho, digepuki malaikat. Tak tulungi wingi. Lho malah gak kebeneran atine kan ya sombong sing gak ngoten. Lah bentuk-bentuk ngeten niki nggih. Niki coba kanggo wong gedhe. Nek kula jenengan gak dicoba ngono alhamdulillah. Gak dicoba, tapi coba kanggo wong tertentu. Tapi coba niku janjane iso dimanfaatno sing saestu padha karo donya lak nggih coba to nggih. Kula jenengan dikei dhuwit, dikei pangkat sak piturute, iku coba apa anu karek wonge. Nek wonge anu ya dadi coba, gak kebenaran dadi coba, dadi balak, dadi fitnah, dadi azab. Tapi nek ketepaan iku kabeh iso dhuwurna pangkat dienggo sedekah sak piturute. Niku alamul malakut kurang luwih nggih ngoten. Nek kurang luwih nggih ngoten. Mula aja kepengin nek awake dhewe wiridan gak oleh njaluk donya, ngoten wong muni. Aja disangkut-sangkut pautno karo donya wiridane. Semono go tak pikir ya aja disangkut-sangkutno karo alamul malakut. Ku tak wiridan dah njaluk ben roh iki, ben roh iki. Oh, gak ilok. Gak bener. Salah gede niku. Dene didudono karo Gusti Allah, iku kersane Gusti Allah. Ditampa to gak matur wae nek Gusti Allah, ya Allah. Nek pancen ngeten iki manfaat kangge kula Gusti, nggih monggo terusake Gusti. Nek mboten manfaat kangge kula, kangge tiyang Islam kabeh, kangge wong-wong mboten manfaat, jenengan cabut pun Gusti. Nek iso wong sufi tegas ngono lho. Ora kok terus mamang. Kula jenengan kadang sugih lak wedi. Kowe cabut Gusti, pani jenengan ngomong. Nek pancen sugih kula iki manfaati kangge kula. Nggih jenengan terus nah Gusti nek mboten jenengan cabut. Lah gak wani gitu nggih. Lho ngene pengen dadi sufi sing tenanan iki, sufi cah apa niki. Janjane kan ngoten. Dadi mantep tujuane, ora enek tujuan liya kejaba Gusti Allah. Bondo sak piturute ku gak enek kabeh Gusti Allah. Keramat kabeh Gusti Allah. Tapi wah bote ra karo-karuan ngene iku mergo kula jenengan ijek nafsune ijek kuat, ijek kuat. Mula ya aja arep-arep didudono model mergo lha apa? Kula jenengan iki ijek kepinginan. Engko nek kepinginan didono model-model, gak sida wiridan malah njaluke sing didono iku. Dono ngene pengen ngene, dono ngene pengen ngene.
Kula winginane niku didono donga sing kene Mekah 5 menit. Aku kepengin insyaallah. Enak ya kene Mekah terus 5 menit. Waduh, tawaf nek kono mulih. Aduh, tengah-tengah bar ngaji terus istirahat. Sik tawaf sik ya Mekah, celot terus tawaf, bar tawaf terus paling gak seperempat jam mulih neh ngajine kok enak men. Tak pikir lah ya aku nek iso ngono. Wis to. Ngono iku ganjaran apa gak? Lah ya tawafe ngono tawaf lillahi taala apa tawaf kemaki. Dawa alah sembah. Walah enak glundung wae ngoten. Ya nek kanca sing iki donga ngriki Mekah 5 menit PP ora kok. Ya ilah. Waduh, alas model-model ngoten jenengan kan ora enek gangguan ngono. Sapa sing nawani donga jenengan? Kita kok ngene ora enek. Ya sing ngono gangguane wong ku dhewe-dhewe ngoten. Gangguane iki dhewe-dhewe. Sing penting sing tenanan ora enek tujuan kejaba Allah. Nek iso ngono tenanan, lah niki engko ape? Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Tenan saestu insyaallah kasil. Dene kok dikeki ngono iku sekedar imbah ngono wae. Padha karo wong wedok-wedok tuku brambang imbah terasi kali sing dituju Gusti Allah dene kasil iki iku sekedar napa bonus ngoten mawon, aja diperdulekno, aja dituju, nek dikeki ya matur nek iso. Nek ngono saestu Gusti niki manfaat napa mboten? Nek manfaat nggih diterusne, nek mboten ya ora usah. Nek niki coba ujian kula mboten Gusti. Nggih muga-muga awake dhewe bisa ditata sing kepenak lan iso usul Allah Subhanahu wa taala kanthi cepet kepenak. Amin Allahumma.